Engko gek bosen petuk wong iki meneh. Nah niki saiki adik-adik niki permintaane bapak iki meneh sing tukang minta. Niki bapak iki meneh. Kula dibisiki niki wonten hadiah kanggo santri-santri. Niki berarti maksudnya. Oh, hadiah kanggo santri-santri. Lha wong santrine dijak ngaji rame wae kok dikai hadiah. Ayo udah gini aja sekarang adik-adik santri siapa yang bisa tilawah atau bisa pidato naik panggung. Udah enggak? Adik-adik santri kalau enggak ada nanti ganti ibu-ibu. Ibu-ibu mangke tak paringi sangu. Kamu, nah ya udah sini nggak apa-apa. Sini nak cepet nak. Ayo cepet nak. Kenapa saya pilih tilawah? Karena kalau dia bisa tilawah, pasti dia bisa sholawatan, pasti dia bisa nyanyi, yang lain-lain pasti bisa. Ayo kena nak, di mau. Cepetan, ayo. Operator mic, ayo selamat maghrib. Ayo salam, sung banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, seneng aku nih. Nama, alamat. Nami kula Arsaka Dirgantara Pramudayanto. Masya Allah jenenge. Panggilannya? Dirga. Hah? Dirga. Panggilannya Dirga. Alamat? Alamat rumah kula teng Congkrang. Wah, Congkrang. Mriki kalih sinten Dirga? Kalih mbahe. Lah, kalih mbahe? Nggih. Mbah Kakung napa Mbah Putri? Mbah Putri. Mbah Kakungnya ten pundi? Mbah Kakungnya teng omah. Lah, ayahe ten pundi? Mboten budal mriki. Ayahe gek teng omah. Ibuke? Teng omah. Lho kok teng omah kabeh? Ya pun pulang kerja to. Hah? Wes balik kerja to. Oh, wau tesih kerja, saniki nembe pulang kerja. Pulang. Gek nyusul sampean mrene paling. Boten. Lah sampean biasane nderek simbahe. Nggih. Nek bubuk barang ya nang nggone mbahe, mboten ten ngene bapak. Boten, kula teng griyane orang tuane kula. Oh, ten griyane orang tuane. Lah niki kok karo simbahe? Wong tuane ra iso ngeterke. Ora iso ngeterke. Sampeyan ngopo kok pengen teko mriki? Napa pengen apa? Ra apa-apa, gabut. Hah? Gabut. Gabut. Timbangane gabut. Kok krungu lek nang kene ana pengajian? Aku teko melu mbahne. Walah teko melu mbah ngono ae. Perkara mbahe mangkat melu mangkat ngono wae. Heeh, nang omah men ndelok TV yo. Wes timbangane ning omah ndelok TV yo gabut. Kenal wong iki apa ora? Ora ya? Lho ora kenal. Jan tenan kok. Lah kowe munggah ki arep apa? Arep apa munggah? Tilawah. Hah? Tilawah. Iso apa piye? Iso. Tenan. Al-Baqarah. Oh, ora meyakinkan. Iso. Iso tenan apa ora? Wis tau melu lomba tilawah? Tau melu lomba tilawah? Melu. Tenan. Melu. Nondi kuwi lombane? Ora ngerti. Entuk juara apa ora? Telu. Juara 3 pesertane mek 3 pisan. Wah, ora. Piro pesertane piro? Pesertane iki piro ya? 20-an. 20-an. Wis saiki kelas piro sekolahe? Aku kelas gangsal. Kelas gangsal. Sok lek wis lulus pengen mondok napa mboten? Alah wegah mondok. Lah pengene apa? Pengen sekolah wae men kayak ijazah ketemu ibu ya. Lah nyapa kok wegah mondok? Nang kono ora kebiasa tangi. Ya. Oh, ora kebiasaan tangi. Ya wis, cita-citane apa cita-citane? Paling ya anu. Apa? Lombo sih. Lho kok iso mbos sih? Milih ndi ya dadi camat karo dadi ustad milih ndi? Lah persyaratannya nang Indonesia susah tenan kok. Lah ya mangkane. Oh nek Indonesia persyaratannya susah. Mulane mergo persyaratannya susah kudu kualitas. Saiki tak kon milih, sampean milih ndi dadi camat karo dadi ustad, milih ndi? Camat ae camat. Nyapa kok ora pengen dadi ustad ngopo? Kula ra iso megang tanggung jawab kok nek wedine atine malah sok-sokan dadi.
Iki jan nasihat sing luar biasa. Wedi ora iso tanggung jawab kok atine gek sok-sokan. Berarti akeh ya ustaz sing sok-sokan ya. Ya akeh no malah ono kasus sik kae lho malah apa viral kae lho. Es tehmu jahake. Yes. Ora oleh ngono kuwi. Ora oleh. Ora oleh ngono kuwi. Bocah kok. Ya wes sok dadi camat tapi sing apik, dadi apa wae sing apik. Yo. Yo gendang tilawah tarungokke. Ayo. Tok, ngene iki jenenge apa ya ra sok-sokan kowe. Wong nggon lungguhku kok mbok nggoni. Apa ya ora sok-sokan ngono kuwi jenenge. Ya wis ora apa-apa wis ikhlas aku. Ayo ngono aku tak lungguh nang ngisormu. Leh, lungguh tilawah kok. Nah ngono. Wis, monggo Pak Ustaz. Ayo. Dang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya pantes lah nek juara telu. Innallaha la yastahi ayyad riba masalah. Terus nggih. Ayyad riba masalam ma ba'udatan fama fawqaha. Siji maneh. Fa'ammal ladina amanu faya'lamuna annahul haqqu min rabbihim. Ayo si tongkas, ayo. Sing nada dhuwur, ayo. Ayo. Fa'ammal ladina kafaru fayaquluna madza aradallah. Wes. Ngopo kok karo merem-merem oleh maca? Sambil ngampet nafas kuwi jarene trikes ka gurune. Oh, sambil ngatur nafas kuwi trike saka gurune ngono kuwi. Heeh, men kaya ora grogi. Ben ki ora grogi ki merem-merem ngono kuwi. Aku ket mau ndelokke balon Marsa ngono. Ben ki mondok ae kowe iki. Asli nek sampean gelem mondok top engko akhire sampean. Oke? Ya, Jan. Oke? Ya. Ayo, tos. Wis. Engko sampean iso ngaji, pinter, ono bakat sampean. Oke? Ya wis. Dadi ustad ya. Ya wis ya. Manut. Manut ya. Manut. Oke. Nah, tak kei hadiah sarung, gelem ora? Ya, Jan. Sarungku mas sarung katok iki. Hah? Sarungku mas sarung katok iki. Ngo sarung katok. Yo iki. Ya wes, ora usah dijunjung. Nah, kene tak paringi. Nah, iki sarunge. Wah. Nah, iki sarunge cap mangga, ono fotone Abah Anza series. Opo iki? Foto. Apa? Kok beda? Beda piye? Kene rapat komisen kok iki. Lah kene ora komisen kok iki komisen ya, mbuh-mbuh. Sarunge batik apik. Ayo kata-kata sarung mangga. Ayo nggih kata-kata. Sarung mangga mantapnya terpercaya. Top.
Kene tak sangoni. Ndek sangu ora? Ora. Hah? Ora ra duwe. Lah yo njaluk sangu ora? Ora Aku ora nggo sangu aku. Lah iya saiki tak paringi gelem ora? Ya gelem lah, sapa sing ora gelem. Nyuwune pira? Nyuwune pira? Sak-sake mawon. Sak-sake berarti 10.000. Lah pira? Ah, 200 kene wes. Karo kuwi ambil kuwi satu. Ah, hati-hati itu Al-Qur'an nak, buat ngaji ya nak ya. Buat ngaji. Buat ngaji sayang ya. Ini. Kamu namanya siapa? Aska mau tampil apa? Adzan. Adzan model Mekah apa adzan model Sokor ini? Jiharka. Wah, Jiharka. Ayo, lanjut. Engko mari ngono tak kongkon liyane. Ayo. Engko bar iki Kordi. Ala nek sampean isone Korni, Sokor muni. Ayo gendang. Ayo Aska. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Aska, langsung hayya alal falah. Ayo. Hayya alal falah yang kedua. Hayya alal falah. Hayya alal falah. Ngono, ayo. Hayya alal falah. Nah, saiki nek Kordi iso gak? Lupa. Hah? Lupa. Ya wis isomu berarti kuwi tok. Saman ngaji ning iki TPQ apa TPA apa Madrasah Diniyah? TPA enggak salah. Kok TPA enggak salah? Namanya apa namanya? TPQ Anandia. Yo TPQ nak, TPQ Anandia. Kamu udah sampai Al-Qur'an belum? Pun. Juz berapa? 14. Bener. Bener. Kamu menghafal enggak? Enggak. Oh enggak. Coba sekarang baca salah satu surat pendek di juz amma di juz 30 yang kamu bisa. Ayo. Al-Ikhlas. Ojo Al-Ikhlas. Wih aku huwailek engko dadine. Yang agak panjang. Ayo. Al-Kausar. Mana Al-Kausar? Al-Qadar. Ayo, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Hah? Lah sagedmu mek Al-Kausar karo Al-Ikhlas kuwi tok. At-Takatsur. Al-Hakumut Takatsur. Boten saged. Hah? Boten saged. Anas. Oh ngene iki ustazae malu ngene iki sampean. Masa ngajinya udah sampai juz 14 kok At-Takatsur enggak hafal, Al-Qadar enggak hafal. Padahal ngajinya udah sampai juz 14. Ayo. Anas. Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar enggak hafal. Al-Hakumut Takatsur enggak hafal. Ya udah kalau enggak hafal itu surat Ibrahim. Coba Anas enggak apa-apa. Anas saya kayak apa bacanya? Ayo. A'udzubillah, ayo cepetan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Nah, terus. Malikin nas. Diulang, qul a'udzu.
Qul a'udzu diulang. Qul a'udzu birabbin nas. Oh, ngono ku masih kurang bener, Nak. Masa ngajinya ada sampai juz 14 kok tajwidnya belum pas. Ini pesen ke ustadz dan ustadzahnya untuk pendidikan dasar anak-anak, tolong sekalian makharijul huruf dan tajwidnya harus bener. Karena anak-anak itu kalau udah terbiasa ilate mulai kecil nanti sampai dewasa dia akan susah. Ditandani niku angel. Qul a'udzu birabbin nas. Harusnya gitu, Nak, ya. Nah, belajar lagi tajwidnya. Oke. Udah ini tak kasih sarung karena waktunya udah mepet. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, kualitasnya terbaik tenan. Ya wes yuk ambil Al-Qur'an itu. Ah, udah. Ah, udah. Enang Aska, sampun nggih kula nyuwun agunge pangapunten nggih. Jajarannya Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek utawi ingkang mewakili ingkang kita hormati, Bapak Kepala Desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat sedayanipun, tamu undangan ingkang minulya, sederek panitia, khususipun tim perkerdusan, mohon kardusnya jangan dijalankan dulu. Insyaallah mangke wonten ing tengah-tengahe ngaji kita paringi wekdal kangge ngideraken kardus infak saking para jamaah dipun iringi kalian Neng Wafik Azizah. Setuju nggih? Sedaya panitia ingkang sampun bekerja keras melaksanakan majelis hari ini, mudah-mudahan kinerja panjenengan semua tercatat sebagai ibadah yang bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dibantu keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser, ugi konco-konco remaja Karang Taruna ingkang kita tresnani, kita banggaaken. Hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, para bapak, para ibu, para sederek, adik-adik kula sedaya jamaah ingkang sanget kula tresnani, kula hormati, rahimakumullah. Ngawali ngaji wonten ing wekdal punika monggo sesarengan maos suratul Fatihah niat ndongaake sederek-sederek kita ingkang nembe dipun uji dening Gusti Allah kelawan musibah lan bencana, utamine ingkang wonten ing daerah Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara, dan di daerah-daerah lain. Monggo sinarengan kita dongaake kanthi suratul Fatihah. Mugi-mugi ingkang meninggal dunia diwafatkan Allah dalam keadaan husnul khotimah.
ingkang pinaringan tesih sugeng amugia tansah dipun paringi kesabaran, ketabahan, kekuatan, keselamatan lan dipun paringi ganti ingkang langkung sae, dipun paringi ganjaran ingkang ageng. Menawi wonten sederek ingkang nampi musibah, kita disuwun ndongaake Allahumma jurhum fi musibatihim wa akhlufhum khairam minha. Monggo sareng-sareng diwaos Allahumma jurhum fi musibatihim wa akhlufhum khairam minha. Ditirake nggih. Allahumma jurhum fi musibatihim wa akhlufhum khairan minha. Ya Allah Gusti, mugi panjenengan paringi ganjaran dateng sederek-sederek kita ingkang nampi musibah, lan mugi panjenengan paringi gantos ingkang langkung sae. Diwangsuli, ya Allah Gusti, mugi panjenengan paringi ganjaran dateng sederek-sederek kita ingkang nampi musibah, lan mugia panjenengan paringi gantos ingkang langkung sae. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wal. Fatihah sepisan melih niat ndedonga nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Amugia kula lan panjenengan sedaya sak kaluwarga ugi masyarakate tansah dipun paringi keselamatan, kawilujengan, kabagas warasan. Napa ingkang dados hajat-hajat sae kula panjenengan sedaya, hajat donya, hajat akhirat, amugia dipun ijabahi dening Gusti Allah. Ingkang nembe nandhang gerah utawi menawi wonten keluarganipun ingkang sakit napa mawon gerahipun, amugia enggal dipun paringi sehat. Ingkang nembe susah sungkawa, amugia enggal dipun paringi bahagia. Ingkang nembe kangelan, amugia enggal dipun paringi gampil. Ingkang nembe kawratan, amugia enggal dipun paringi dangan. Ingkang nembe kekurangan, amugia enggal dipun paringi cekap. Ingkang nembe seret macet, amugia enggal dipun paringi lancar. Ingkang nembe padu gegeran tukaran, mugi enggal dipun paringi rukun. Ingkang nembe kagungan tanggungan utang, amugia enggal dipun paringi lunas. Ya amin, tapi aja semangat nemen, malah ketara yen utange kathah. Ingkang nembe nenggo ndugine jodoh utawi mantu, amugia enggal dipun panggihake. Ingkang nembe nenggo ndugine kematian, lho kan sedaya, amugia benjang wancinipun dugi sedaya pinaringan kanugrahan husnul khotimah. Mugi sedaya kagolong umat ijabah ingkang berhak nampi syafaate Kanjeng Nabi,
Amugi sedaya kagolong ewonipun kawulane Allah ingkang slamet bekja mulya bahagia donya ngantos suwarga. Siang menika panitia ngaturi kula ngaji sesarengan kalian panjenengan yen sesuai kalian tulisan wonten ing wingking menika menyongsong Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki berarti kelompok panitia ingkang kesusu. Lah kan umume peringatan Isra wal Mi'raj niku rak ten ngene wulan Rajab. Lah menika tesih wulan Jumadil Akhirah. Ning nggih mboten napa-napa. Sae-sae mawon. Pokoke intine mekaten. Tugas utama manusia hidup di dunia itu adalah berjuang menjadi orang baik. Kalau sudah jadi orang baik, jangan pernah merasa baik. Tugas pokok menungso gesang wonten ing alam donya punika berjuang dados tiyang sae. Yen sampun sae ampun ngantos rumaos. Kadose kok dereng paham nggih? Ya, karena terutama ibu-ibu dan mbak-mbak belum konsentrasi mendengarkan kata-kata saya, masih banyak yang terpesona memandang saya. Nuwun sewu, saniki kula tanglet. Menawi wonten tiyang ahli taat kalian tiyang ahli maksiat niku menurut panjenengan ingkang langkung betahake kawelasan kanugrahan saha pangapuranipun Gusti Allah niku tiyang ingkang ahli taat napa ingkang ahli maksiat? Nek ana wong sijine tukang ngaji sijine tukang ngrasani, alhamdulillah ki sing tukang ngrasani wonge ya teka. Kula ngertos pokoke wonge radi lemu. Kinten-kinten menurut panjenengan ingkang langkung mbektahaken kanugrahan kawelasan saha pangapuranipun Gusti Allah menika tiyang ingkang ahli ngaji napa ingkang ahli ngrasani? Ternyata Bapak Ibu adik-adik lan sedaya jamaah tiyang ahli taat niku sanget betahaken kanugrahan kawelasan saha pangapuranipun Gusti Allah. Tiyang ahli maksiat nggih sanget betahaken kanugrahan kawelasan saha pangapurane Gusti Allah. Sami-sami betahaken ternyata langkung betahaken tiyang ingkang ahli taat tinimbang tiyang ingkang ahli maksiat. Tukang ngaji karo tukang ngrasani tukang ngamal karo tukang ngomel kuwi ternyata luwih mbutuhke kanugrahan kasih sayang perhatian saha pangapurane Gusti Allah sing tukang ngaji sing tukang ngamal. Nggih sami Bapak Ibu, sami-sami betahake pangapurane Gusti Allah, sami-sami betahake kawelasane Allah, sami betahake kanugrahane Allah. Ning ternyata langkung betahake tiyang ingkang ahli taat daripada tiyang ingkang ahli maksiat. Langkung betahake tiyang sing tukang ngaji daripada sing tukang ngrasani.
Kok saged ngoten? Nuwun sewu. Tiang nakal, tukang maksiat, tumindak dosa niku umume mangke piyambake apa ya bahasanya? Bahasa Inggrisnya the getun. Niku cara mriki napa namine? Keduwung. Nggih leres nggih keduwung nggih. Nah. Kula ngangge basa Jawa Timuran mboten napa-napa nggih. Kirang saged mawi basa ingkang alus menika saestu nyuwun agungipun pangapunten utamine dhateng para sesepuh pinisepuh aji sepuh saha kasepuhan ingkang pono ing pamawas tur lebda ing pitutur ingkang pantes sinudarsana. Linangkung para alim Bapak Kiai Ibu Nyai ingkang rinten dalu tansah sumandhing pustaka suci wahyuning Ilahi ingkang minangka dados kiblating panembah. Nah, aku kon ngomong ngono kuwi kangelan, Pak. Nek kula niku kulino ngomong cangkem-cangkem ngono kuwi. Tutuk niku kula mboten ngertos, ngerti kula niku cocot. Nuwun sewu nggih, menawi mangke ingkang kawula aturaken menika kathah mawi basa wetanan nggih kula menika wong wetan. Benten kalih mriki rak keturunane bangsa alus to nggih. Wong nakal, tukang maksiat, tukang dosa itu nanti akhirnya akan menyesal. Umume wong nakal niku mangke getun. Tapi nek wong taat, wong ngelakoni ibadah, mboten wonten sing getun, mboten wonten. Tak baleni. Ana wong nakal, tukang mabuk-mabukan. Bahasa Arabe al-mendemu. Mergo sembarang barang leh mendem, akhirnya organ-organ tubuhnya banyak yang rusak, logrok, mesti akhirnya nyesel, getun. Ngopo kok tak wangi kaya ngono polahku, saiki awakku logrok kabeh, getun. Ana malik, ndi mau malinge ya? Nyolong, ketangkep, digepuki wong sak kampung, lapor ke polisi, mlebu penjara, mesti getun. Ngopo kelakuan ngene kok tak ingoni yo ngene iki sing wirang ora mung aku tok, sak keluarga wirang, getun. Lah getuni dosa, menyesali maksiat, menyesali dosa itu bagian dari taubat. Sae napa sae? Tapi wong nek ngelakoni taat, ngelampahi ibadah, mboten wonten tiyang getun niku. Getun aku ngopo mau bengi kok tahajud. Getun aku ngopo kok poso Senin Kemis. Mboten wonten. Tiyang ngelakoni taat, tiyang ngelakoni ibadah niku umume rumangsa apik, rumangsa mulya, bahkan bisa jadi dia merasa lebih baik daripada orang lain. Nuwun sewu para jamaah, ana wong nglakoni taat, ana wong nglakoni ibadah kok rumangsa apik, rumangsa mulya, ilang taate, entek ganjarane, kosong. Ana wong tumindak dosa, nglakoni maksiat, rumangsa elek, rumangsa getun terus tobat, ilang maksiate, entek dosane, kosong. Lek empun ngaten menika ingkang rugi sinten? Halo? Paham po ora to iki janjane iki?
Mula kula panjenengan yen pun nderek ngaji kados ngaten menika estu ampun rumaos langkung sae tinimbang sederek kita ingkang boten nderek ngaji. Kula wangsuli panjenengan yen wis ngaji ngeten niki jangan pernah merasa lebih baik daripada tanggane jenengan, sedereke jenengan, rencange jenengan sing boten nderek ngaji. Mergi ngeten, setan niku nek nggodha menungso dikengken elek kok gagal mboten hasil, ngoten niku juruse setan. Kula niki langsung oleh info teko setane. Ya Allah, setan niku nek ngengken menungso tumindak dosa kok mboten hasil, gagal, ngoten niku akhirnya menungsane niku dikongkon ibadah ning terus diojo-ojoki supaya rumangsa apik. Understand? Bu, setan niku nggodha sampean, bojomu ku omel kuwi, kerawusen kuwi, wong lanang ora tanggung jawab kuwi, ngopo kuwi, mangane njaluk enak oleh belanjani ming sithik. Enten mboten wong lanang sing model ngoten niku? Wonge ndodok apa lungguh kursi? Oh, lungguh kursi. Ketoke wonge nganggo seragam pegawai negeri nggih. Ngapunten Ibu, setan niku lek nggodha panjenengan dikengken ngomeli bojo, dikengken nyelatu, dikengken ngerawus kok gagal, ternyata jenengan mampu mengempet. Ngoten niku carane setan pripun? Wis kono-kono mangkat ngaji kalau mangkat ngaji. Sampean malah dikongkon mangkat ngaji. Begitu sampean mangkat ngaji, akhirnya sampean rumangsa apik. Alhamdulillah aku mampu menahan nafsuku dan sekarang aku melakukan ibadah. Sampean rumangsa apik, itu tipu daya setan. Understand? Mulane niki wonten makalah sampeyan tirokaken, sing purun nirokke kula dongake rezekine lancar. Akeh duwite. Akeh sedulure. Akeh ibadahe. Akeh amal soleh, akeh ganjarane, akeh utange. Lah ini mancing konsentrasine jenengan. Ayo tirokke bareng-bareng nggih. Anta ila afwihi idza ata'tahu ahwaju minka ila hilmihi idza asaitahu. Ya pun sing sepuh kitene mboten saged mboten napa-napa, sing penting etok-etok mangap-mangap. Kula pun lega mponan. Sing penting ora ming ndoweh. Enek modele wong kene nirokke kabeh do mangap-mangap kok ndekne ndoweh. Enek wonge saiki kipas-kipas. Niku artine ngeten, sampean nalika nglakoni taat marang Gusti Allah kuwi sampean luweh mbutuhke kawicaksanane Gusti Allah, luweh mbutuhke pangapurane Gusti Allah tinimbang nalika sampean nglakoni maksiat. Sami-sami betahaken pangapurane Allah, sami-sami betahaken kawicaksananipun Gusti Allah. Antara nindake maksiat kalih nindake taat niku ternyata langkung betahaken nalika nindakaken taat. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoknya yang paling banter mesti Fadil. Wong ngangger awake kaya drum gelundung ya ngono kuwi.
Lha mboten kula kalih Fadil niku ket mulai larene tesih halit kaya nekeran gembolo kae. Nganti tekan sakmono kuwi. Alhamdulillah ya ora malih-malih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, mulane kula wangsuli Bapak Ibu nek ngelampahi kesaenan ampun rumaos. Kalau sudah berbuat baik jangan pernah merasa top. Seneng aku. Wong ibadah rumangsa apik, rumangsa mulya niku Gusti Allah mboten kersa mirsani Bapak Ibu. Allah tidak mau menggatekkan, tidak digatekkan. Padahal tiyang kafir niku lho tesih dipun gatekake dening Gusti Allah, tesih dipun arep-arep apike. Wong nakal, wong kafir niku masih diperhatikan Allah, diarep-arep apike. Neng ana wong nglakoni taat, wong nglakoni ibadah, rumangsa apik, rumangsa mulya, Allah enggak mau memperhatikan. Innallaha yanzuru ilal kafir wala yanzuru ilal musyi. Jadi Gusti Allah niku tesih kersa nggatekke tiyang kafir. Neng Allah mboten kersa mirsani nek ana wong rumangsa apik, rumangsa mulya. Bapak Ibu nuwun sewu nggih. Omongane tiyang kafir, keluhan-keluhan, sambatan-sambatane tiyang kafir niku tesih dipirengaken kalian Gusti Allah. Tapi Allah mboten kersa nggatekke keluhan sambatan wong sing rumangsa mulya, wong sing rumangsa apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Nuwun sewu adik-adik santri yang persis di bawah panggung di depan ini bisa dikondisikan mboten nggih? Kula pertama minggah niku asline pun krasa. Duh lagi bocil-bocil kok manggon ngarep. Padahal dijak bahasan ngeten niki mboten cetha. Harusnya bocil-bocil kalau memang tesih rame niku mending ditaruh di tempat lain. Kula ngertos niki karepe didik lan ngajari anak-anak supaya terbiasa dan disiplin ngaji sejak dini. Saya sangat. Tapi kalau prakteknya ternyata malah rame piyambak ngeten niki kinten-kinten jangankan kula, insyaallah panjenengan mawon nggih terganggu. Minta tolong ustadz dan ustadzahnya untuk bisa mengkondisikan anak-anak. Nyuwun tulung sangat. Ngeten niki lek menurut kula kurang pas kok. Nggih. Nun sewu. Kula terusaken nggih. Curhatane tiyang kafir niku tesih dipirengke Allah, tesih digatekke Gusti Allah. Mungkin jenengan sampun nate kepireng criyosipun. Menungso sing tingkatane paling mulya niku nabi. Apik-apike menungso. Salah seorang nabi yang termasuk jumlahipun 25 rasul yang wajib kita ketahui, Nabi Ayub alaihi salam. Niku nate ndamel waliman. Le wong kene le ngarani napa slametan nggih? Nyembelih napa nggorok? Nyembelih unta cacahe 23. Jadi menyembelih unta 23 ekor untuk waliman. Lah nek wong desa Slokopan slametan kok nganti nyembelih sapi 23 ngoten kinten-kinten wonten napa mboten? Lah wong pitik siji diirisi cilik-cilik.
Pitik siji diirisi cilik-cilik. Ana kuwi wonge saiki lungguhe sikile sembujung ngene. Langsung ditekuk. Lha niki le waliman niku nyembelih unta ngantos 23. Wis sedaya diundangi. Lah wonten tanggine Nabi Ayub niku tiyang Yahudi mboten diundang. Terus ngrundel. Lah iya. Jarene Nabi selametan nyembelih unta sak pirang-pirang kok tanggane ora diwenehi daginge sak pringkil wae ora mung diwenehi keluke tok. Nabi apa? Nabi pret. Lho iki ngrundele tiyang Yahudi niki dipirengke Allah. Akhire Nabi Ayub diparingi ujian sakit lawase 23 tahun. Mergi unta sing disembelih 23. Nabi Ayub diuji gerah lawase 23 tahun. Masya Allah. Hati-hati Bu, sampeyan selamatan beleh pitik pitu tanggamu mergo mbiyen kowe nyumbang ora dibalekke. Akhire wonge ora sampeyan undang, iso-iso sampeyan gering 7 tahun. Lah tanggamu grundele tiyang kafir niku to sik digatekke Gusti Allah. Nabi Ibrahim alaihi salam niku nate bedak-bedake tamu. Nate Nabi Ibrahim ngoten niku langsung ditegur karo Gusti Allah. Dadi lek tamune niku tokoh ngoten niku dilungguhke kursi. Diunggahke panggung. Lah nek tamune reke aja rame-rame, reke iki sak ngisore kere. Lah nek tamune wong ra duwe ini mung digletak-gletake. Lungguh grogalan nganti bokonge do dekok. Gek sesek-sesekan. Ongkep dadi ya mambu kelek kecut, mambu untut selengut-selengut. Sementara sing tokoh niku ya ana buahe. Ngombene ya botol. Lah sing melarat-melarat garing. Lah aku ki nyeritakno Nabi Ibrahim biyen. Ngopo panitia kok sensi banget? Ngoten niku langsung tiang-tiang sing kere kan do ngapunten, sing mboten gadah niku akhirnya do ngrundel. Ha iya, panitiae ora adil. Apa maneh sing rumangsa melok urun. Lah kuwi tokoh-tokoh kuwi undangane kursi empuk-empuk kuwi apa ya nyumbang? Wong ora nyumbang, sak camat-camate ya ora nyumbang. Dan ramil gagahe ngono ya ora nyumbang. Ngono dilungguhke panggung. Lah kae sing do seragam coklat-coklat iki wonge gagah-gagah kae apa ya nyumbang? Lho, iki sing grundel iki sing ndoprok-ndoprok iki lho, Pak. Sampe nek tersinggung berarti ya sampean model ngono kuwi. Hati-hati iki grundele wong ngono-ngono kuwi tembus ares. Loh, jeritan batin orang-orang miskin menggoncangkan langit. Mulane akeh pejabat kewalat karo wong melarat. Asli kula mengemotke, ra trima mulya. Wong loh, acara ini lo nggak dihadiri beliau-beliau tetap jalan, betul? Wek, ngono aku. Aku rawedi wong boloku akeh.
Ayo macam-macam ora trimo. Lho. Sik to Bu sama aja girang-girang sik. Lho ngeten iki Gusti Allah langsung ngutus malaikat Jibril. Jibril kandhanono kae Ibrahim kae. Ngopo kok bedak-bedake wong kae? Dadi ngrundele tiyang aku jane ya ape muni reke ngono tapi kok bahkan Nabi Ibrahim pernah ndamel walimah. Nabi Ibrahim ini terkenal ahli suguh tamu, Nabi Ibrahim ini terkenal ahli selamatan. Tapi Nabi Ibrahim ndamel walimah terus masakane sing enak-enak sing disenengi masyarakat, remenane masyarakat sedaya diundang. Neng Nabi Ibrahim ndamel peraturan sing angsal ndelek dahar khusus ingkang nyembah Gusti Allah. Karepe dakwah Nabi Ibrahim. Yang boleh ikut makan khusus yang iman, yang nyembah Allah. Sing ora nyembah Gusti Allah ra entuk melu mangan. Iki karepe Nabi Ibrahim rak ngene to. Kowe nek pengen mangan ben mlebu Islam, ngono lho karepe. Supaya purun iman iki dakwah bitoam karepe ngoten. Dadi ana wong teko tangleti nyembah Gusti Allah apa ora? Nggih mlebu mangan. Iki nyembah sapa? Gusti Allah. Monggo mlebet nderek dahar. Iki nyembah Gusti Allah apa ora? Nggih mlebu mangan. Nyembah Gusti Allah apa ora? Ora balik ra entuk melu mangan. Nyembah Gusti Allah apa ora? Ora balik ra entuk melu mangan. Khusus sing nyembah Gusti Allah sing entuk mangan. Karepe Nabi Ibrahim kan sae to. Sapa ngerti kok ana sing pengen melu mangan terus iman. Ngoten lho karepe. Ngoten niku langsung ditegur karo Gusti Allah. Ibrahim, wong sing nyembah aku, sing ora nyembah aku, jare Gusti Allah, kuwi padha-padha kawulaku. Ana wong ora nyembah aku puluhan tahun. Aku ya ora piye-piye kok. Najan wonge kuwi ora ngakoni aku dadi pangerane, tak cukupi mangan, tak kei ngombe, tak kei oksigen, tak cawisi bendina. Lah kowe ngekei arang-arang yo syarate renorno. Aja ngono. Lajeng pripun Gusti? Ra nyembah aku yo bene kek ana mangan. Ra nyembah aku yo bene jak mangan. Wah aku ya ora diakoni dadi pangeran. Bendina sik tak kei mangan, bendina sik tak kei ngombe, bendina sik tak kei ambekan. Kowe ngekei arang-arang rena-rena syarate. Akhirnya Nabi Ibrahim nggih pengumuman. Sing ora nyembah Gusti Allah balik mangan. Tiang-tiang niku nggih sami kaget. Lah terus wau kok mboten angsal nderek dahar sing mboten nyembah Gusti Allah. Nabi Ibrahim dawuh, aku ditegur Gusti Allah, ora entuk nggih peraturan ngono. Wis nyembah Allah ora nyembah Allah kabeh dikongkon ngekeki mangan. Lho, lah pangerane jenengan kok sae? Ya nggih ampun, kula sakniki nderek jenengan. Lho malah dadi imane. Muga-muga paham ngeten iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kula wangsuli melih tiyang apik rumangsa mulya niku Allah mboten purun gatekke. Padahal tiyang nakal, tiyang kafir niku sik digatekke Gusti Allah. Zaman Nabi Musa alaihi salam niku wonten tiyang sae sanget tiyange ahli taat, ahli ibadah. Wis ta pokoke terkenal ahli taat, ahli ibadah. Wae nek zikir wis ora wis-wis, nondi-nondi gawanane tasbih kok wer pauter terus sulastri wer Sumiati wer Sugiyarti wer Sunarti wer Sumarni wer Sulika wer supaya wis pokoke tiyang ngene iki wis ahli salat,
Salat umat Nabi Musa niku salate bukrata wa asyiya, esuk karo sore, dina suwengi mek ping pindho. Ahli salat, ahli poso, ahli zikir, ahli qiyamul lail niku ndonga nyang Allah. Ya Rabbi. Lah sisi lain ana wong sing nakal tukang maksiat. Niku yo ndonga nang Allah. Ya Rabbi. Lha ngono ku sikape Gusti Allah. Jan ngane-nganehi. Wong sing nakal, sing tukang maksiat kuwi gek nalika ya Rabbi niku Gusti Allah le mangsuli labbaik, labbaik, labbaik nganti ping 3 gek jan gatekke Gusti Allah. Betul-betul mentingke. Ana apa? Ana apa? Ana apa kok nyeluki aku? Lah ketika sing ahli taat, ahli ibadah niku ya Rabbi nangis-nangis, duh Gusti Allah pangeran kula. Gusti Allah le mangsuli ming sepisan gek wegah. Labek. Lala aneh to. Sing nakal, ahli maksiat, tukang dosa, nalika ndonga, ya Rabbi, duh Gusti Allah pangeran kula. Niku Allah le mangsuli nganti ping 3, gek ngatekke. Labbaik, labbaik, labbaik. Ana apa? Ana apa? Ana apa? Mentingke banget. Gek giliran sing ahli taat, ahli ibadah keleng guguk-guguk nangis, ya Rabbi, duh Gusti pangeran kula. Gusti Allah ki wegah rasa-rasen. Labbaik. Apa? Nah, Nabi Musa tanglet, ya Allah, niki pripun to? Niku tiyang ahli taat, ahli ibadah terkenal sae. Nalika ndonga dhateng panjenengan kok wegah ngoten ketingale haras-harasen le mangsuli. Kados jenengan mboten rena. Lah sementara sing setunggale niku tiyange nakal, ahli maksiat, jenengan le gatekke kok nganti ping 3. Jawabe Gusti Allah, Musa, wong sing ahli taat, wong sing ahli ibadah kuwi nalika ndonga nyang aku, dheweke kuwi ngandal-ngandalke amale. Dheweke iki rumangsa wis akeh amale, dheweke rumangsa yen bengi tahajud terus, dheweke rumangsa poso rutin, dheweke rumangsa akeh zikire, rumangsa akeh amale, rumangsa akeh ibadahe. Dia mengandalkan qiyamul lailnya, dia mengandalkan puasanya, dia merasa baik. Aku enggak suka. Aku ora seneng. Lah sementara sing ahli taat, ahli maksiat kuwi nalika ndonga nyang aku ora ana sing diandalke. Arep ngandalke apa? Tahajud ora tahu. Poso ya ora tahu. Sama sekali tidak mengandalkan kebaikannya. Dia hanya semata-mata berharap anugerahku. Semata-mata arep-arep kawelasanku, mula aku ngemenke. Halo? Paham nggih maksud kula nggih? Lho, niki tatanan ati riyen yen badhe ngaji Isra Mi'raj niku atine kudu diresiki. Wong Kanjeng Nabi badhe di Isra Mi'raj niku ora dibelah dadane, dibersihi, hadzus syaiton, bagian-bagian sing kotor manahe dibersihi, bukan berarti manahe Kanjeng Nabi kotor. Bagian yang mungkin untuk bisa digoda dan dimasuki setan, lah itu yang dibersihkan. Paham pora diomongi ngene iki? Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut nggih? Dilanjut nggih? Nah, mulane para rawuh ingkang sanget kula kangeni, kula hormati rahimakumullah, dipun terusaken melih niki wonten makalah, ayo ditirokke sing purun nirokke, kula dongake panjang umur, sehat walafiat. Sing ora melu nirokke aku ora tanggung jawab. Duka mangke nek ngising sikile ketekuk duka pripun. Nek ora ditekuk ya angel kok. Selonjor metune ya pendeng-pendeng kok. Ya Allah. Ayo tirokke. Maksiyatun aurasat dzullan
wangkisaron khairun min ta'atin aurasat izzan wastikbaron. Dah ngeten mawon wis matur suwun. Artine ngene. Perbuatan maksiat yang bisa menjadikan pelakunya merasa hina, merasa jelek, itu lebih baik daripada perbuatan taat yang menjadikan pelakunya merasa mulia dan terhormat. Paham ora ya? Ya ngapunten Bapak, ngapunten sangat utamine dateng para kiai, para ustad, kula wong Salwang Suli, terutama sing sebelah kene iki ketoke ayu-ayu ning niki ya ora dibaleni ya meng glomblong. Maksiat sing ndadekke pelakunya merasa hina, merasa rendah, merasa jelek, itu jauh lebih baik daripada taat ibadah yang menyebabkan pelakunya merasa baik dan merasa mulia. Ngono lho. Seurung cetha maneh. Kale, ngapunten sangat. Niki misale ya niki ya. Ana wong ngutil. Ora teko wonge. Kok wedi kae. Enek wong ngutil, tapi ndekne rumangsa lek kelakuan iki elek. Aku ki wong elek, aku ki wong bejat, aku ki neraka aku iki. Lho, kuwi luwih apik timbangane wong ngaji. Rumangsa apik, rumangsa mulya. Lho, duwe tangga sing ora tau melu ngaji terus ngene, ngono kok pengen mlebu swarga. Ora tau ngaji ngono. Lah nek aku ki lho ngaji terus, berarti kan rumangsa swarga, dianggep lek tanggane kuwi neraka. Ora ngono to? Wis sik kurang cetha ngene wis. Ana kiai rumangsa mulya karo ana bajingan rumangsa ina. Apik endi? Pak Camat ketoke seneng iki ketoke. Nuwun sewu saiki ngapunten nggih, ngapunten. Ana maling rumangsa ina kuwi luwih apik timbangane kiai rumangsa mulya. Wis tak polno contohku wis. Wis wani aku ngene iki, nekat aku. Wis gak populer ya wis wani aku, nekat ya aku. Tak baleni pisan meneh pengumuman. Lho nggih kok ana maling rumangsa dheweke ina, rumangsa dheweke bejat, rumangsa dheweke elek. Kuwi luwih apik tinimbang kiai rumangsa dheweke apik, rumangsa dheweke terhormat, rumangsa dheweke mulya. Mergo wau lho pertimbangane, ngapunten, wong niku nek rumangsa elek, akhire getun, tobat, ikhtiar dan berusaha pengen dadi apik. Nggih napa nggih? Lah wong niku kok rumangsa apik, wis ora pengen nambahi keapian mergo rumangsa wis apik. Ngapa aku wis apik kok? Akhirnya malah ngeremeh-ngeremehke wong, ngelek-ngeleke wong karena dia merasa mulia, karena dia merasa baik. Orang yang merasa baik ke belakang pasti dia akan menjadi jelek. Tapi orang yang merasa jelek, insya Allah kedepannya dia akan menjadi baik. Baleni, rasa keplok, orang ngerti keplok. Orang yang merasa dirinya baik, kedepannya pasti akan jadi orang jelek. Sedangkan orang yang merasa dirinya jelek, insya Allah kedepannya dia akan menjadi orang baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane wau kula wantun
ngomongke maling rumangsa elek kuwi luwih apik timbang kiai rumangsa apik. Jujur Bapak Ibu, kula niki ngapunten nggih, kula mboten kiai. Nek penceramah yo, nek kiai ora. Umpama dadi penceramah niku kok wonten pensiunane. Ijen Pak Camat, Pak Dan Ramil. Umpami dados penceramah niku kok wonten pensiunane, kados Pak Camat, kados Pak Dan Ramil, demi Allah kula pensiun. Estu, tapi pensiunane akeh lho ya. Estu dan umpami dados penceramah niku wonten pensiunane, gek pensiunane ya lumayan. Kula mengajukan pensiun dini, pun pensiun aku. Tapi nampa pensiunan lho ya. Lah mergo ora enek pensiunane ya ora sida prei. Lho ngopo kok pengen pensiun? Nuwun sewu. Kadang-kadang ati niki mboten kiyat Bapak. Nuwun sewu Pak Camat kula nggih kalih riwari mboten napa-napa nggih. Pangapunten. Nggih, arep mrene ya. Loh, gak enak karo sing seragam putih-putih lho. Kan nanti gak kelihatan. Gini sayang, gini. Saestu kadang-kadang kula niku mikir pun wis pengen pensiun. Bukan karena takut dihujat, takut gini-gini, enggak lek perkara dihujat diilok-ilokke wis kawit mbiyen, wis ora kaget, wis makanan sehari-hari. Andai kan saya anti kritik, saya anti dihujat, ya suara saya mungkin sekarang udah nggak terdengar di mana-mana. Loh iya kan? Mulai zaman belum ada HP Android, zaman HP ungkal, kan suaraku tiap hari udah kamu dengerin. Udah ngaku aja. Dan alhamdulillah sampai sekarang, loh, andai saya anti kritik, andai saya diloke terus mutung dan sebagainya, ya wes praiket biyen. Bukan karena itu. Kenapa saya pengen pensiun? Kadang-kadang mikir, ya Allah, ndak kuat. Noto ati niki lho sing mboten kuat. Noto ati sing mboten kuat. Cobi bayangke. Kula diundang ten kene acara kados ngaten niki lho. Tasik jarak berapa puluh kilometer wis dipapak patwal. Loh, udah dijemput. Kuat ora ati iki? Aku ki wong hebat. Akhire engko nek ra dipatwal moh. Loh, iki wis mongkok ning ati iki nek ora kuat. Camat orang ngira di patwal. Loh, berarti kan mulya aku timbang camat. Ijen Pak Camat. Loh, nek ati mboten kuat niku masih jarak berapa kilo itu udah patwal. Wong mulya tenan iki. Iki lho nek ati ora kuat. Begitu nyampe lokasi, panitia jamaah dilu kabeh. Kenapa? Mereka menganggap saya lebih mulia daripada mereka. Loh, sing do ndiluk-ndiluk kuwi akhlake wong soleh. Tawaduk ndiluk, lek panitia jamaah ki hormat. Lho kuwi akhlake wong soleh. Sementara saya yang disambut merasa bangga. Lha kuwi akhlake Abu Jahal. Akhlake Fir'aun kuwi. Ayo. Mulya ndi nang ngarsane Gusti Allah? Ming gayane tok dipatwal. Mlaku ae. Polisi, tentara, banser, ketate ra karuan. Gek aku ngene. Abu Jahal kuwi. Lah sementara jamaah kae apa iso ndemek ae. Ya alhamdulillah aku iso ndemek ya Allah. Terus atiku ngomong figur publik, tokoh,
Abu Jahal kuwi. Bahkan sak dhuwure iblis kuwi. Lho, nggih napa mboten? Lah kae jamaah sing do hormat kae kadang saking pengene ya Allah iso nyekel tangane tok iso njawil sithik ngono wis sampe ngimpi-ngimpi kae. Apa maneh ge iso saliman, iso musafahah, cium tangan bolak-balik. Ya Allah, bahagiane ra karo-karuan. Nggih napa mboten? Nggih. Kuwi akhlake wong soleh sing pantes nampa rahmat ridane Allah, pantes nampa swarga. Sementara sing disambut tangane dicucupi kayak rumangsa bangga. Tanganku barokah. Nah, nek perlu kiwa barang. Nah, sikil ta, sikil. Wis sak dhuwure Abu Jahal kuwi. Lah kuwi akhlak iblis kok. Lah sing diceramahi wong soleh, sing ceramah iblis. Jenengan purun mboten diceramahi iblis? Nah, Pak Camat ceramah dhewe aku tak mulih. Monggo Pak Camat. Ayo cobi. Gak kuat niki Pak kadang-kadang Pak. Lho niki lek mboten kuat nata ati. Ya Allah. Niku kadang-kadang kula mikir gak kuat kudu pensiun. Tapi ora ana dana pensiunane ya. Terusno dhisik aku. Oh ya lumayan renes kok. Astagfirullah, saestu Bapak Ibu, saestu nyun pangapunten. Gek kadang-kadang sing diaturi niku piantun-piantun sepuh. Langkung sepuh katimbang kula, langkung alim katimbang kula. Gek kula ngoceh seakan menggurui, seakan paling alim. Ya Allah, niki rasane kudu mboten kuat. Cuman akhirnya nggih kula balekno melih. Ya wis dilakoni. Muga-muga atine ketata alon-alon. Mulane nanti malam aku juga masih di kecamatan sini kok. Tahu kan? Datang ya. Makasih semuanya, I love you. Sing tuwek ra usah. Aku ngajak sing nom. Iya, kula wau pun matur to, eling kula, insyaallah eling. Eling kula eling. Iki ketoke panitia seksi pengemisan ketok. Nggih kula emot Pak, emot kula. Ning Wafik Azizah lho wis tak kode dilungkas. Ngono lho. Kowe apa ndil? Melu-melu. Iki sik bakasan serius iki. Curhat. Serius Bapak Ibu ngapunten saestu, kadang-kadang kudu mboten kiat. Asli. Jangankan ten majelis ngeten iki, ten griya mawon. Nek alhamdulillah anak-anak sing nderek kula niki sakniki ra ampun 3000 lebih. Ngoten niku kula nggih. Cobi to. Anak-anak pondok sing nderek kula niku. Setiap kula lewat ngoten di hadapan mereka, niku semuanya langsung berdiri. Ngono sing putrake ya langsung Masya Allah. Lih, itu mbah ki ape nondi wong kuwi. Alah gayamu wedi ireng ngono apa? Pun. Bapak Ibu nuwun sewu. Lah santri-santri sing do bungkuk-bungkuk sing do ndiluk-ndiluk, ya kuwi akhlake saleh-salehah model ngono kuwi. Sementara sing diundang kiai disebut kiai kae rumangsa bangga. Santriku sakmene akeh. Ya Allah. Ya kuwi akhlake Abu Jahal. Kudu mboten kuat, Pak. Mulane ngapunten sanget. Kadang-kadang ndugi terus direbut, dijak salaman, mboten purun saestu ngoten niku mboten kok perkara sombong, angkuh mboten. Setunggal pertimbangan rumangsa mboten pantes yen tangane dicucup. Nomor kalih kadang-kadang saya kesel ngoten. Mula panjenengan misale wonten sinten kiai sing diaturi diundang rawuh terus dijak salaman mboten kersa, ampun suudzon apa maneh nesu-nesu.
Salaman wae ora gelem ngene. Jenengan mboten ngraoske nek nuju saya. Kula niku wong salwangsul Bapak Ibu. Wong niku wis kadung iso nyekel tangan kan saking girange kae, saking bungae kae, leh nyucup diwolak-walik gek diusep-usep. Wis wolak-walik gek diusep-usep ngene. Kula niku wong salwangsul nganti keseleo. Gek mergo saking bungae kae dicandak cek, diwolak-walik, diusep-usep, mboten dicol-colke. Padahal sebelah wis ngantri, mboten dicol-colke. Masya Allah, malah ana sing nate kula dicandak cek niku nganti jempole tanganku iki mlebu cangkeme kok. Bareng kula tarik ambune gidale. Cobi nek ngono kuwi. Apes tenan iki. Ya Allah. Mula ngeten nggih. Sik mantun cerita niki mangke maringi kesempatan departemen per ngemisan. Lho, ning niki ngemis sae, ngemis akhirat, menawarkan tiket swarga ten ngene panjenengan. Lho ora sembarangan lho. Biasane rak jenengan sing mara mados tiket, niki malah tikete sing mara ten panjenengan. Lho ning aneh kadang-kadang diparani tiket swarga malah merem. Mangke riyen zaman Nabi Isa kula namung cerita-cerita mawon. Mangke nek kurang dangu nggih mangke dalu insyaallah disambung wong mboten tebih. Zaman datang ya sayang ya. Makasih, I love you semuanya. Sing tuwek ra usah. Wong aku ngejak sing enom malah sing tuwek ndisiki. Gilani ya. Enggak, aku emang sayang kok sama kamu. Lah kalau enggak sayang ya enggak mungkin aku datang ke sini. Maaf ya pegawai-pegawai kenapa aku bilang sayang-sayang. Sekarang kasih sayang itu mulai luntur dari bangsa ini. Kasih sayang, kekeluargaan, persaudaraan itu mulai luntur dari bangsa ini. Karena ngapunten terserah aku diarani kentir ya biyen. Wis penting tujuanku apik. Enek kae sing ngelokne aku kentir ngisore wit kalih. Rapopo kau bilang aku kentir nggak apa-apa, aku tetap sayang sama kamu. Zaman Nabi Isa niku nate wonten wong 17 niku wong soleh-soleh, wong api-api sedaya ndamel perkemahan. Tur mriku ya zikir wiridan istighosah mujahadah, zikir wiridan istighosah mujahadah, zikir wiridan istighosah mujahadah. Piantun 17 cacahipun solih-solih sedaya, ahli ibadah sedaya, ahli zikir sedaya. Khusyuk leh zikir, khusyuk leh mujahadah. Nah di tengah-tengah mereka mujahadah di perkemahan itu ada segerombolan orang-orang nakal. Ngono nek cara saiki ngono ya pokoke geng motor gek ora karo-karuan polahe, mboten kok geng motor kabeh lho ya, aja salah paham melih. Gek pokoke niki bocah nakal-nakal iki, sing tukang mendem, tukang medok, tukang wis pokoke molimo sempurna. Kaya kira-kira nggo wedokan barang ngono kira-kira. Wah. Iki pemimpinnya ngomong stop. Mandek. Kepireng wong 17 ingkang nembe do mujahadah. Akhirnya anak buah kayak meneng. Iki ketua geng iki sing ngomong iki. meneng. Siap bos. Iki atine bos, atine apa to jenenge kuwi? Kepalane kuwi nggih. Atine kepala genge kuwi tersentuh karo zikir lan mujahadah yang dilantunkan oleh 27 orang yang ada di perkemahan itu. Tersentuh. So anak buah diomongi, bro, awak dewe iki mblarah pirang-pirang tahun. Awak dewe dadi bajingan iki wis pirang-pirang tahun. Urip kok digawe model kaya ngene ae. Ayo marorono kae ketoke wong do genah-genah kok penak atiku kok krasa tentrem ae. Siap komandan. Wah anak buah. Mbok sekali-kali ayo awak dhewe melu wong apik-apik kae. Siap komandan. Moro kabeh
anak buah karo komandane. Halo? Halo? Lah sing wong 17 sing do mujahadah do zikir di perkemahan itu jijik dan merasa risih. Ngapain kalian datang ke sini? Ini bukan komunitas kalian, ini bukan tempat kalian. Sana. Jangan deketi kami, jangan deketi kami. Nanti malah Allah menimpakan azab kepada kami. Merasa risih. Lho ngoten niku Nabi Isa langsung didhawuhi karo Gusti Allah. Isa, wong nakal-nakal semono akeh kae pengen apik. Wong nakal-nakal segerombolan wong nakal-nakal kae duwe karep apik, kae kepengen apik, pengen ngumpul nang gone keapian. Kae dosa-dosane tak busek, dosane tak nolke. Isa, lah wong 17 sing do zikir sing do mujahadah kae rumangsa apik, rumangsa mulya, gek ngremeh-ngremehke wong sing pengen apik. Kae ganjarane tak nolke, akhire skore kosong. Ayo lek wis ngene iki sing rugi sapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngene iki maksudku ngene. Mbah ki piye ya nggih. Nerangne wong sing model kaya ngono kae. Ibu-ibu saged difahami nggih omongan kula nggih? Nah, wis. Ayo saiki ditirokke pisan maneh. Ngene maksud kula ngeten. Maksud kula ngeten. Panjenengan ki nek wis nglakoni apik ngeten iki, ayo terus dikulinake sampai pada titik di mana sampean ora rumangsa lek sing sampean lakoni ini adalah merupakan sebuah amal yang patut untuk dibanggakan, mergo saking terbiasane, mergo saking kulinane. Sehingga nggak ada amal yang patut untuk dibanggakan. Apa yang akan dibanggakan? Enggak. Bukan sesuatu yang aneh, udah terbiasa. Tak baleni. Sampeyan lek wis nglakoni apik kados ngeten iki maksud kula, ayo terus dikulinake terus lek nglakoni apik dikulinake terus sampai pada titik di mana sampeyan ora rumangsa nek sing sampeyan lakoni kuwi sebuah keapian. Mergo saking kulinane, makanya nggak patut untuk dibanggakan. Dan memang nggak ada yang patut untuk dibanggakan. Wong wis mergo saking kulinane, ora rumangsa nek itu sebuah amal, tidak merasa bahwa itu sebuah kebaikan. Ayo saiki ditirokke meneh, sing purun nirokke lunas utange. Sampeyan lakoni, sampeyan ora rumangsa yen kuwi amal. Mergo wis saking kulinane. Tidak ada amal yang lebih baik melebihi amal yang ketika sudah sampean lakukan sampean tidak merasa bahwa itu amal. Mergo saking wis kulinane. Iku amal sing paling apik, sing paling diridhoi Gusti. Amal yang ketika sampean sudah melakukan sampean nggak merasa bahwa itu sebuah kebaikan. Los gak dol plong wes lah aku ki piye, aku rung iso belajar. Contoh saiki, contoh ngene, aku ki yo gelem sedekah tapi yo kudu eneng wong sing ngerti. Soalnya nek aku sedekah terus diumumne ngono kae atiku lega. Kan akhirnya aku terkenal nek aku ki wong ahli sedekah, aku ki wong lomo. Lah nek ora enek wong ngerti ngono kae engko ora konangan nek aku wong lomo. Dianggap aku ora wong biasa-biasa. Enten mboten sing ngoten niku? Enten, kudunge coklat wonge. Lah piye aku yo gelem sedekah tapi kudu enek wong sing ngerti. Mboten napa-napa, teruskan. Terus Saman gelem sedekah tapi kudu konangan wong. Saman gelem sedekah tapi kudu enek wong sing weruh, kudu enek wong sing ningali, kudu enek wong sing ngerti. Ra apa-apa, terus nih lehmu sedekah. Terus. Saiki sedekah mergo enek wong, sedekah. Mergo enek wong, sedekah. Terus mergo enek wong, sedekah. Nek ra enek wong, moh gak sida, sik ngenteni. Arep nyemplengi kotak ki enek sing ngeti apa ora? Nek ora ana sing ngeti ya dicekeli wae sik. Begitu ana sing ngeti, plung. Rapopo kawitane ngono, terus lehmu sedekah.
najan kawitane krana didelok wong. Ora apa-apa. Teruske. Lehmu sedekah terus sampai akhirnya sampeyan kulino sedekah, akhirnya engko sampeyan sampai pada titik roh wong ra roh wong padha wae, diingeti wong ra diingeti wong padha wae, ana sing ngerti ana ora ana sing ngerti padha wae, tetep sedekah. Understand? Sehingga nanti sampeyan sedekah ketika dilihat orang dengan sedekah ketika tidak ada orang yang lihat rasanya sama. Understand? Belajar sayang. Loh selama ini kan saya ya abot kadang-kadang wong nyumbang nang masjid njaluk diumumke lek arep khutbah Jumat kae. Sumbangan untuk masjid dari Bapak mbok sapa ngono. Semen sebanyak seperempat sak. Ngono njaluk kwitansi bareng. Loh, awale ngono ora apa-apa. Sampai pada tingkat nanti sampean ki sedekah kae jariah kae diumumke ra diumumke padha wae, ditulis ra ditulis padha wae. Nek wis kulino mesti iso. Wong-wong iki gari kulinane kok. Wong niku nek wis kulino tangi dalu, setengah telu dalu tangi, wis ora usah nganggo alarm. Ora usah nganggo dioyak-oyak. Setiap setengah telu dalu mesti tangi. Nggih napa nggih? Alah gayamu kaya yo ae ngomong nggih. Lha wong niku nek ora kulino, mbok pasang alarm nganti 7, dioyok-oyok bola-bali. Ya melek ning ya mlungker meneh, ming mulet tok. Wonten mboten sing ngoten niku? Enak, RT 3 omahe madhep ngalor. Wonge nganggo keleng, wonge nganggo kalung keplek panitia. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku ki yo gelem salat jamaah tapi yo tanggoku kudu ngerti. Nek ra ngono lah ora terkenal ahli jamaah. Dipikir aku ora tau jamaah engko. Ora apa-apa. Dadi nek arep mangkat jamaah ning masjid iki karo toleh ngene. Nek ana tanggane sing ngerti mlaku, ora ana sing ngerti mandeg. Engko nek wis ana sing ngerti mlaku meneh, ora ana sing ngerti mandeg. Ora apa-apa kawitane ngono. Terus olehmu jamaah, terus olehmu mangkat ning masjid sampai engko akhire sampean budal nyang masjid jamaah kae diingeti wong ra diingeti wong rasane padha. Ana sing ana wong ngerti ana wong ngingeti ya mangkat, ora enek wong ngerti ra enek sing ngerti ya mangkat. Understand? Alhamdulillah kita wis mulai pahami. Berarti kan perkara kulino. Paham? Paham? Loh. Saman sedekah ki yo ngono engko. Nggih kok malah nelpon kotak ae jenengan iki. Nggih, pun ngertos kula. Yo kotake nang siapno, kotake nang siapno. Jan iki seksi perngemisan tenan kok bapak iki. Mangke sekedap. Sekedap. Niki tak giring riyen, mosok jenengan mboten mirengke nek kula bahas sedekah niki wau. Jane meng arep nyemplungi 2000 kersane dadi 50.000. Ngoten no. Niki lek mboten digiring ngeten riki kula pun hafal kelakuane wong kene iki. Wong selokopan iki. Ya toh selokopan to. Wong saka rini. Iki nek mboten digiring sik, engko angsale anggotane jenengan selir 2000, 1000. Lah nek ngeten iki kan tak giring sik, jane sing arep 2000 diganti 20.000. Kudu ngireng. Wis sing mbok untel-untel 2000 kuwi dilebokke meneh. Kowe iki kalungmu semono gedene kok 2000 ki lho. Lho ngene juruse iku ngene. Aja digupui jenengan iki kok ya. Halo? Sik tak giring meneh. Bu. Dadi nglakoni amal niku dikulinake sampai akhirnya sampeyan ora rumangsa nek kuwi wis amal. Mergo apa? Saking kulinane, wong niku nek kulino tangi dalu tahajud. Setengah telu dalu tahajud. Hajat, taubat, witir, wis ora usah nganggo digugah, ora usah nganggo alarm, mesti tangi, otomatis. Lah nek ora kulino,
Mbok dipasang alarm ngarep nguri kiwa tengen ngisor dhuwur. Ya melek alarme dipateni kabeh ya. Mergo ra kulino. Lah nek kulino wis ta ora usah digugah, ora usah alarm. Setengah telu cerekal kae. Wudu nguyah. Ya nguyah sik bener. Bar nguyah cewek terus wudu, pakaian rapi kan beber sajadah, Allahu Akbar. Ae terus entul-entul jer-jeri duli-guli kendut-kendut gobek-gobek. Tangi meneh Allahu Akbar, entul-entul jer-jeri duli-guli kendut-kendut gobek-gobek. Tangi meneh Allahu Akbar, entul-entul jer-jeri duli-guli kendut-kendut gobek-gobek. Tangi meneh Allahu Akbar, entul-entul jer-jeri duli-guli kendut-kendut gobek-gobek. Kae mbok nganti 2 jam kae, ora kesel, ora. Mergo siji wis kulino, loro ngrasa nikmat, ngrasa bahagia, ngrasa tentrem, ngrasa seneng. Wong niku nek wis ngrasa nikmat, seneng, kepengene sedelok apa suwe? Kepengene sedelok apa suwe? Wong nek ngrasa nikmat, ngrasa kepenak niku kepengene ndang wis apa ora wis-wis? Gek ndang wis apa ora wis-wis? Ibu kados jenengan nek nuju kenakan ngoten nika kepengene sedelok apa suwe? Kepengine gek ndang wis apa ora wis-wis? Lho. Kowe aja pikiranmu aja aneh-aneh. Kayak kenakan pas dipijeti kuwi lho. Astagfirullahaladzim. Jenengan kowe aja mancing pikiranku, Pak. Jenengan nuju kenakan pas dipijeti nika. Rak karepe suwe ora wis-wis terus iki ya kon la ya kuwi ya kuwi lah ngono pen astagfirullahalazim. Wis mbah sakarepmu kae wong nek wis kulino salat tahajud ngrasake lazat ngrasake nikmat kae kepengine suwe kepengine ora wis-wis ngono. Sekedap meleh Ramadan, ya Allah muga-muga diparingi panjang umur menangi wulan Ramadan. Makanya mangkil yang pun mulai melebet wulan Rejab nika di antara dongane Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Ya Allah berikanlah kepadaku keberkahan di bulan Rajab, di bulan Sya'ban. Panjenengan paringi barokah, tambahi kesaenan wonten wulan Rejab, wonten wulan Sya'ban. Ya Allah panjenengan dumugekake kula saged menangi wulan Ramadan. Niku kan berarti doa panjang umur, harapan bisa berjumpa dengan bulan Ramadan. Nggih napa mboten? Lah engko ana salat tarawih wonten sing 8 rakaat, nek tem mriki insyaallah sing kathah 20 rakaat nggih. Nah, misalnya jenengan pas nderek salat jamaah tarawih, gek Ramadane wis entuk pertengahan kae 20 rakaat. Sampeyan wis nderek tarawih niku entuk 10 rakaat, berarti kirang sedasa to nggih. Lah ngono ku perasaanmu, atimu kepingine ora wis-wis apa gek ndang wis? Ya berarti ya ora kenaken berarti. Saiki ngaji karo Abah Anja, ngene apa nggih? Kepengine ora wis-wis apa gek ndang wis? Suwe apa sedelok? Sedelok apa sedelok? Oh ngeyel. Berarti kenaken. Lah nek ngajak suwe disiapke infake. Mangke sampai jenengan wis kulino kae. Kan nek wis kulino jenengan ora rumangsa nek kuwi amal. Dadi kadang bar nyemplungke niku lali. Leh, Bu. Mergo saking nikmate, saking kulinane, kadang wis bar niku sik rumangsa durung. Dadi kurang terus ngono modele. Sampeyan tak sering ngoten to Bu modele. Jare sing lanang wis ngono kok, urung. Wes urung. Blonjo kuwi le pikiranmu ki aja aneh-aneh. Kowe astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engko jenengan niki sampai tingkat rampung le nyemplungi kuwi kaya-kaya jenengan urung nyemplungi. Artinya apa? Jenengan enggak merasa bahwa itu sebuah amal yang patut untuk dibanggakan. Makanya maaf sekali saya sering sampaikan, wong nek sugih tenan ora bakal ngece wong ra duwe. Wong nek sugih tenanan
Dia nggak akan merendahkan orang miskin. Kenapa? Karena kekayaan bagi dia bukan sesuatu yang patut untuk dibanggakan. Sugiye wis lawas. Kekayaan itu bukan sesuatu dan nggak patut untuk dibanggakan. Wis biasa. Enek wong sing jarene sugih senengane kok ngece ngremeh-ngremehke wong ra duwe. Wis sugih hanyaran. Asli. Kenapa? Karena dia merasa bahwa kekayaan itu sesuatu banget yang sangat pantas untuk dia banggakan. Podo wong nek betul-betul alim tenan ora bakal mbodhok-mbodhokke wong. Kenapa? Karena ilmu bagi dia bukan sesuatu. Ilmu itu bukan apa-apa, sehingga dia nggak bakal membanggakan ilmu. Bahkan dia merasa nggak memiliki ilmu. Maka ciri utama ahli ilmu adalah selalu haus akan ilmu, karena dia selalu merasa nggak punya ilmu. Ora ono sing dibangga-banggake. Halo? Padha karo ngene lho, Bu, wong wedok ki nek ayu tenanan ora seneng selfie. Lho. Karena kecantikan bagi dia itu bukan sesuatu dan gak patut untuk dibanggakan. Mergo apa? Ayune wis lawas. Mulane lek enek wong wedok sing jarene ayu senengane selfie, kuwi mesti nek gak ayu anyaran, ayune editan. Kenapa? Karena dia merasa bahwa kecantikan itu sesuatu banget. Ngono ku terus senengane ngece-ngece sing elek-elek kae. Wes padha karo ngene lek sampean mboten saged memahami ngene. Ngapunten nggih, ngapunten sangat. Ana wonge sing didhahar saben dinten tahu tempe. Dolan ten ngene kancane, dolan ten ngene sedereke, diaturi, disuguhi tahu tempe. Ra mungkin dipoto terus di-share nang gone grup. Kenapa? Karena tahu tempe itu bukan sesuatu wis bendino ngono kuwi. Paham toh? Nah, ayo saiki latihan beramal sing kira-kira jangan dianggap bahwa itu sebuah amal. Artinya nek bar ora bakal ana sing tenger-tenger. Ya 50.000. Siap? Cobi dibeber mendhuwur kabeh ngene duwite. Ayo Ibu, ayo monggo. Ayo Neng Wafik Azizah, monggo. Monggo. Masya Allah, lagi kak iringannya kok arsyaka, mboten iringane Neng Wafik toh. Oh saking mriki, ayo wis. Ayo, monggo Bapak Ibu panitia monggo, panitia monggo mempersiapkan diri langsung jalan, monggo Neng Wafik Azizah. Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadamah antal murtaja. Syafa'at wa hadamat nabi antal murtaja yaum as-siqam ishfa' lana ya habibana laka syafa'at ya Rasulullah, ya Rasulullah,
وهدمت لابي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهدمت لابي لطنا بك يا حبيب يا حبيب يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهدمت لابي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهدمت لابي جئت للبرايا بشكل رفيع ننشر الهدايا بين العالمين جئت للبرايا بشكل رفيع ننشر الهدايا بين شفاعة وهدمت نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهدمت نبي Allahumma sholli ala Muhammad. Terus neng Wafik Azizah, ibu dilanjut napa langsung doa? Niki mangke panitia badhe bagi-bagi hadiah. Berarti kula mboten usah sarung cap. Sarung napa mboten? Nggih, pun mboten napa-napa mangke sekedap. Pun jenengan wau pun sareng-sareng sholawatan kalian yang Wafik Azizah, terus jenengan kalau wau sedekah nggih. Sampun saged plong napa kelom-kelom? Estu nggih. Sampun saged plong, itu namanya amal yang sampean nggak merasa bahwa itu sebuah amal. Pun lali nggih jumlahe dhuwit sing dicemplungke wau. Pun napa meleh? Nggih, matur suwun. Sitok iki jan tenan kok. Pun ngaji riyen kula ngaji, matur suwun. Ngaji riyen, Allahumma sholli ala Muhammad. Pangapunten menawi ngeten iki nggih, wonten satu orang yang punya kepentingan. Terus saya harus mengalahkan kepentingan dari ribuan orang, kan ya zalim namine. Nggih ngaji mawon. Nyun pangapunten. Amal sing kira-kira mboten rumaos nek niku amal. Jenengan saya kemutan mboten. Niki pun sering diceritake kalih para kiai nika. Ana wong wadon nakal. Ngapunten wis wong wadon nakal PSK kae. Pelacur. Wong wadon nakal kae lho.
pulang dari majelis perbegenggean. Capek dia, wis mbolah pokoknya wis kesel, seyek-seyek, dia berjalan gontai, hampir pingsan karena kelaparan, karena kehausan. Dia nyari air, pengen minum, lama nggak dapat. Akhirnya dia mendapati ada sumur, nggak dalam itu sumur, tapi ada airnya. Seneng dia. Satu riwayat menyebutkan terumpahnya dilepas untuk nyiduk air itu. Satu riwayat selendang yang ia pakai itu dilepas, kemudian dicemplungkan ke sumur itu. Setelah basah oleh air ditarik, begitu mau diperes, mau diminum, tiba-tiba pandangan matanya tertuju pada ada seekor anjing yang terkapar, bahasa Inggrisnya kejet-kejet. Rupanya anjing ini juga kehausan, hampir mati. Timbul rasa iba di hati, maaf pelacur tadi. Akhirnya nggak jadi diminum air itu. Kemudian dipereskan ke congornya, ya kirek wae kok, congornya asu yang megap-megap tadi. Setelah dia dapat tetesan dari peresan ini, seger, diambilkan lagi, dipereskan lagi, diminum sama anjing tadi, berdiri. Anjingnya kemudian bisa berjalan. Seneng banget. Ini perempuan nakal ini seneng anjing itu bisa jalan. Bersamaan dengan itu Allah ridho dengan sang perempuan. Taubat diterima, matinya husnul khotimah, masuk surga. Lagi wong wedok nakal mlebu swarga gara-gara ngombeni. Kok ora nyaut? Wong wedok nakal mlebu swarga gara-gara ngombeni. Matur suwun. Gigik ngomong asu karo ngingeti aku kabeh. Leh, sampean krungu cerita ngene iki, terus benjing, sampean ngelumpukke asu sak kandang. Mergo sampean mikire rak ngene, ngombeni asu siji wae mlebu swarga. Apa maneh lamun aku ngerumat asu sak kandang, lak tambah swarga. Leh, salah pikirane sampean ngono ku. Maaf, perempuan nakal tadi ketika dia ngasih minum ke anjing, dia sama sekali nggak merasa bahwa itu sebuah amal. Perempuan nakal yang ngasih minum anjing itu dia nggak merasa kalau itu sebuah kebaikan, dan dia tidak membanggakan sama sekali dengan amal itu. Makanya Allah ridho. Beda karo sama nek nuju tahajud kae. Allahu akbar. Bismillah. Walat. Saman kan merasa, aku ibadah tiap malam dan ibadahku khusyuk. Allah rasa seneng malahan ngono kuwi. Paham ora? Padha karo sampean Bu rampung dahar, misale lawohe ge iwak pindang kae, ngoten niku jenengan dahar kremus andas-ndase apa ndase ditinggal? Nek sandas-ndase berarti ya bolone kucing. Gek sampean tinggal to ndase. Nah, terus ana kucing klunuk, kucinge lemu ireng. Terus ndas pindang kuwi sama nuncalke. Pluk. Gek telap kucing ireng lemu ki leh mangan. Bu, yakin jenengan nggak merasa bahwa itu sebuah ibadah, sampean nggak merasa bahwa itu sebuah amal, padahal amal seperti itu yang diridhoi Allah. Mergo sampean ora rumangsa ngamal, sama ora rumangsa nek kuwi kesaenan. Understand? Jangan pernah meremehkan amal yang kelihatannya kecil. Nah, makanya di antara yang melatar belakangi peristiwa Isra Mi'raj itu Kanjeng Nabi lak sungkawa. Kanjeng Nabi niku lak prihatin ditinggal wafat oleh dua tokoh hebat yang selama ini menjadi backing dari perjuangannya Kanjeng Nabi. Satu, paman beliau Abu Thalib yang selalu membela Rasulullah ketika Rasulullah dimusuhi sama orang-orang kafir Quraisy. Abu Thalib selalu ndadani, jangan keponakanku Muhammad, hadapi nih pamannya, berani nyentuh keponakanku Muhammad, kau berhadapan dengan Abu Thalib.
nggak ada yang berani. Memang Abu Thalib itu tokoh hebat, Abu Thalib itu paling disegani, paling ditakuti. Ngono. Jadi Rasulullah perjuangannya ternyata di backup oleh kekuatan itu. Cara saiki ngono ya kekuasaan lah, partai pemenang pemilu. Ya penting wong berjuang di backingi ngono ku penting. Yang kedua siapa? Sayyidah Khadijah. Istri Rasulullah yang mencurahkan waktu, tenaga, pikiran, jiwa, raga, harta benda, semuanya untuk modal perjuangannya Kanjeng Nabi. Sedo karo-karone Kanjeng Nabi susah. Lho Kanjeng Nabi nalika susah ngoten niku karo Gusti Allah gak dikongkon nanggone parang tritis, gak dikongkon nanggone pantai, gak dikongkon nanggone endi maneh to aku kok. Pokoknya gak dikongkon nanggone tempat-tempat wisata itu ndak, tapi di Isra Mi'rajaken, diunggahke. Ini pelajaran kalau kita mengalami masalah apapun, munggahe kedah dateng Gusti. Mulane kula jenengan rak diulangi to, arep dahar kae maca bis dateng Allah, rampung le dahar alhamdulillah. Ana sing meninggal inna sedaya dateng Allah, rumangsa akeh dosane mbok paham nyaut apa ora ngene iki. Berarti napa mawon niku sandarane dateng Gusti Allah. Pokoknya yang sandarane dateng Gusti Allah, insyaallah beres kabeh. Lah niki keranten ada permintaan, insyaallah niku mangke kula aturaken mangke dalu. Lho bersambung kok. Kayak kula niki ten Kajoran riyen, mantun king Kajoran terus wangsul ten Muntilan melih Pak Camat. Mangke dalu paling panggih jenengan melih. Aja bosen Pak Camat.